Monggo kadang, yuk. GWL. GWL ya Mbak Nati yang di Taiwan. Los. Spesial buat Mas Tresno Karanguni. Mike banterno Mas. Wong ayu sing tak tresnani rina wengi sing tak impi-impi aku ora bisa lali mong sliramu pepujaning ati ya Pak Dijenggot ya matur nuwun matur nuwun. Suruh sini. Ya, enggak Mbah. Yen mung nyawer sinden iku lino. Nyaweri ngene iki tok ganjaran luwih gedhe ya. Nyambah uti. Lho, ditampa. Ning joget karo kene anak lanang. Ning slira putih. Asik tombo kesel lho Pak iki Pak ya. Iya no. Bisa lali mong sliramu awan iya ati asik nadyan sepisan ketemu nanging kuwedhe rasa tresnaku rina wengi kebacut tresno nanging ati kumbuk gawe lara ngaturaken wilujeng Pakde Sulur Pakde Belur
kuwi celukane. Pak Dembelur Surya Paloh saya kondange. Nuwun sewu nggih. Siapa? Hah? Yo mboten. Pak D kuwi mboten. Wis tenan. Pokoke nang daerah nggonane aman, Dik. Ah, aman. Ning opo sih? Iya. 12 ke Cidr Wiso. Matur sembah nuwun. Nggih. Sak pupuke kok sak bar ki kok apa jenenge suwuk? Suwuk, Pak. Suwuk. Pungkasane tak trimo lakonku. Bagian meri srengenge. Iya. Matur nuwun maki saka Mojo Gedang.